Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa tapang kipole sareng boten kaula nang channel Okara. Tujuanipun tadak lain kaangkui merte tor arabet juga ngopeni sangkolan dari banga sepo boten kaula sareng para panjenengan. Manabi papangkian sabelunipun boten kaula ngaturake jejerbaan ngengenge embuan Eropa teratur saat samangken boten kaula nyon eti badhe ngaturake saparengitip jejerbaan ngengenge embuan nanging Eropa seselan nang basa Madura kadinto beda al en otabaipun in jugan beda otabaipun tining caraipun nyerat otabaipun noles seselang kadinto serat bagian tengahan artipun beni ada akati teratur jugan tak serat bingkeng akati panoteng nanging beda antara tengahna aksara otabaipun kecap otaba suku kata dari ocak kasebut. Tining contohipun ocak sekenging seselan iki kadinto beda ocak kibung kenging seselan ar dadi geribung, ketek kenging seselan ar dadi kartek, gimpok kenging seselan al dadi gelimpok, geteng kenging seselan al dadi geleteng. Umpamaipun gunakake dalem Okara jejena geribung bilis. Nah, kadinto seeca tebel otabaipun kantil kadinto arepake ocak sekenging seselan ar. Geribung artipun gerumuk karomoke bilis. Contoh kaping 2 engki kadinto kartek sebeda iate tadak tau. Kadinto dari ocak ketek dadi kartek marga kenging seselan ar. Kartek kadinto manabi ocak malaju kata hati kartek ke ate. Saterusipun beda ocak pareng kenging seselan n dadi penareng, bereng kenging seselan in dadi binareng, gentong kenging seselan dadi gumantong, sekar kenging seselan dadi sumekar, alos kenging seselan dadi sumekar, penareng kadinto papareng ocak salah dari ocak pareng artipun beberik. Manabi gunakake dalem Okara umpamaipun songkok kadinto penaring dari anom serabu dari Mekah. Kadinto manabi gunakake dalem Okara. Saterusipun bagus tak bagusan nilai bekna gumantong bekna tibi. Nah, gumantong kadinto artipun tergantung ka orang ngatibi umpamaipun kadinto kocakake otaba debuki dak nak kanak sesaleki asakola. Beda ocak sekar dadi sumekar, sekar kadinto kembang kenging seselan dadi sumekar, kenging seselan dadi sumekar. Iki artipun pagun kadinto tak ngobe arte. Sekadinto saparengitip jejerbaan ngengenge seselan sateja tatar basa sekorang sontuk mongku para panjenengan boten kaula nyon sapora tadak betesipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.